Engko cempong isi duit kuwi. Sana jero wis enak to. Lelek party ndi nek Jogja. Wis ditelepon ning no. Nek ditutup jebol lawangmu. Nek ditutup lawangmu jebol. Nek sing kira-kira kendri lah iya no. Nahan banyu kok. Sing kono sing ditutup pidan. Ono ditutup. Berarti kono ndak banyu banget. Kok nggih. Kalau misalnya utang uang, cuma kira ya sumbang. Kadang-kadang itu lem. Ya, santai nih,